Lah ndek mau sampean melu aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok. Masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi. Ora ngerti lah nek bojone nang kene. Loh, ngono kuwi. Jale rene lek wani rene. Ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing dapat to. Ayo gak apa-apa rene ora apa-apa. Lah iki lho piyayine. Ayo rene Mbak, rene Mbak. Nek KM iki. Kenalan karo Bu Kesi, masane aku ngerti tak lirik ndek mau. Ya Mbak. Atau ya ayune kaya ngene mula dhek mepet wae. Iya. Ayu sampean Bu Kesi, ning enom iki dadi. Salim mriyen, Bu. Iya, ya Cahayu jenengmu sapa, Nduk? Sinta. Sinta. Nggih. Sinta. Lah Sinta aku dadi Rahwana, tak colong kowe engko. Lho, mulai nakal to Pak Yoyok, mulai nakal to. Ngeten iki Bu, lek cah wedok ayu nakal ngeten iki bojo kula Bu. Njaluk disunati malih nggih Bu. Lho kalau ibu-ibu malah belane aku, ngoten niku normal Bu Kesi jare ngono. Ngefans Bu Kesi kula. Nggih. Pak Yoyo. Ngefan kalih Pak Yoyok. Ning mboten kalih kula to. Remen Dua-duanya. Oh ya Allah. Daleme nggih Darma mriki, Mbak. Takon Bapak Nggih, Yoyok. Darmo Selatan. Darma Selatan. Tasik sekolah napa pun? Tase. Kelas pinten? Kula kelas 3 SMK. 3 SMK. SMK. Kok iso ngefan kalih kula sing jenengan seneng niku wonge apa wayange? Nek Mulai. ibu remenane ten Lingguh. limbukane ngoten niku. Sinten? Ibu. Sing tak takoki awakmu nyapa Oh, kula. mbokmu kok tak katutne kok. Sampeyan sing seneng napa nih? Kula nggih wayangane remen terus Ah. sini-sini. Iki sapa iki lek ngerti wayang? Anu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Edian, ngerti wayang tenan saiki. Sinten walas maneh jenengan? Sinta. Sinta, iya. Weh, elok tenan. Bojone Sinta sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya, pinter. Sampeyan kaose ukurane napa? Ora tenan napa? Kula L. L. Pak, anu L Pak Bud. Ini, rene. Kayane bonus saiki. Wah, dikandung hadiah. Sinta. Sinta sapa komplite? Desinta Trikartika. Desinta Tri Kartika. Kartika ya apa ngerti ora? Bintang. Bintang ya. Semoga kamu bisa menjadi bintang di Darmorejo sini. Amin. Nih. Iki. Iki enek gambare Cahya Kuntadi mergo aku nyalonke dewan ki anak. Ayo, aku ya DPR, dalang perwakilan rakyat. Ngono lho. Nah, lho Mbak, Cinta. Nah, iki. Nah, iki. Suwae, Pak. Hah? Sae. Saya napa won? Sae. Sae. Iki tulisane lho, iki. Nah. ibu-ibu kae meri kabeh kepiye? Sabar sik. Lek pengen tuku. Enggak, jenengan. Nggih. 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 Ya, Sinta. Ya, heeh. So, anu karo ibuke matur ya. Nggih. Sampeyan sok lek rabi kon nanggapne Pak Cahya Kuntadi. Nggih, nek anu sampean eling niku kula nggih pernah sampean dukani niku lho, Pak. Kapan aku nyeneni Anu awakmu? ten ngene Pak Herminto ten KUD mriku. KUD. Oh. Nggih, kula pas napa nggih? Umur 2 tahun kelas loro Masa SD. orang tahun wis delok wayang. Loro SD, kali loro SD ya. nggih. Nggih. Guyu cekakaan nonton napa gara-gara niku. Oh. Terus sampean dukani mungkin nek anu engko nek rabi ra nanggap aku tenono. Ngoten. Oh iya. Terus akhirnya piye kesimpulannya sok lek rabi arep nanggap? Nggih, anu dongaaken kathah rezeki mawon, Pak. Amin. Lho kata rezeki lek ora nanggap padha merongose. Oh. Nanggap ora, sesene danyange kene. Nanggap ora. Nggih, amin. Nah, plastiknya iki. Nggih ngamanke ngono ya. Lek karo cah wedok ayu lek menteleng aja mbombo. Tak sawang kok jur mentelengi Cahayu wae, Sinta wae. Nggih. Tekan omah awas lho, ora tak paringi lho. Kalah. Ora njaluk mau wis kok. Ayo. Aku dhewe. Dek Sinta. Nggih. Muga-muga Dek Sinta sekolahe sukses. Amin. Dadi putri sing pinter, Amin. membanggakan wong tua, Amin. ngarumaken jenenge keluarga. Amin. Sing penting sampean angger sregep ndelok wayang, engko akeh ilmu-ilmu pengetahuan baik jasmani ataupun rohani sing nang kene iki enek kabeh, pengetahuan tentang hidup. Semalam kuwi isine pokoknya komplit
neng uripe menungso kuwi komplit. Enek susah, seneng, juga ada solusi-solusi dari permasalahan-permasalahan yang selama ini kita alami. Nggih. Ya sama ndelok wayang, oh ki nek masalah ngene ning desa kene, cara menyelesaikan bagaimana? Iki ndelok wayang. Pasti akan ketemu jawabannya. Ngono ya, semangat bener, belajar Cinta. Cahayu. Ndelok wayang, Nduk, aja ndelok dalang ya. Nggih. Dan ndelok wayang kuwi untuk pelajaran hidup, ndelok dalang, wah, kuwi iso kintil-kintil kok. Lah nek ningali ten YouTube kan sing nyetok wayange, Pak. Nah iya, dalange ora ketok to. Nggih. Mergo aku dalang basa lelembut pancen ora ketok. Terima Ya. kasih. Tepuk tangan untuk Mbak Sinta ini Darmo Selatan luar biasa. Nembang ora? Arep nembang ora? Boten saged. Iya. Sama salim karo Bapak Yoyo, salim. Dicium tangane. Sinta ku ya manut ae. Ya Dek. Engko kaose lek mantuk dikeloni ya. Nah, ora lek meteng. Ayo. Gawat. Ayo. Saiki tak nyuwun ibu salah siji sing kendel sapa? Ayo Bu. Ha, Bu, Rene niki. ngacong biru. Jilbabe biru rene. Ayo. Nah, lah dalah. Nah, siji. Ayo Bu. Nggih. Ket mau guyang-guyu karo bojoku wae. Rene kaos tak dol ra payu-payu diubral ae. Ya mangga. Iki buke jan piyayine sumeh. Gawendut. Aku sik paling nek tuwak ya ngene. Ya Allah. Sayang mboten. Mboten. Sepuh niku cara santene malah kenthel mboten napa-napa ora. Nggih. Wah, tase aku. Aduh. Oh, nggih, Bu. Nggih. Nggih. Salaman kabeh. Jan. Penggemare Pak Yoyo jan tuwek. Ora apa-apa, malah kuwi sing barokah. Malah aman lho, tuwek-tuwek malah aman. Tahu simik. Nah, iki. Mriki Bu. Asmane sinten? Kula Bu Suwarni. Suwarni. Nggih. Nggih. Jenengan anu to? Jenengan daleme Darmo mriki. Darmo Rejo. Darmo pundi? Darmo Selatan. Heh? Darmo Selatan. Darmo Selatan. Nggih. Oh nggih. Sing marai seneng sampe nonton wayang niku napa? Nggih limbukane nggih seneng, Pak Dalange nggih ganteng, sindene nggih ayu-ayu. Sedulurna panjake nggih ganteng-ganteng. Ya, panjake ganteng kok ya. Iki paket komplit iki. Yo komplit mangkane kula nek ganteng mriku. Nggih, ning miki mang cedhakne. Sampeyan wis sepuh karo mik ketoke gila punan nggih. Pun gila. Nggih, kula caosi kaos kersa. Kersa kula wau badhe nyuwun kok. Iya. Ukurane napa jenengan? Napa nggih? L. Heh? L. XL jenengan. XL nggih. Nggih, XL, kabut XL. Nggih. L. Nah, kene. Loro sik engko gara-gara lorong kas. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Ini. Ya ampun. Bu, jenengan asmane Bu sinten wau? Bu Suwarni. Bu Suwarni. Gandeng jenengan pun pikantuk. Nyapa kok juga HP? Lah kula badhe nyuwun foto Waduh. jenengan. Arep nyapa? Waduh. Selfie Bu. Selfie. Ya ampun, wis ngene wong akeh piye? Kuwi kleru video Iki kuwi. foto niki mawon. Enggak difoto. Kan fotokno. Ayo. Coba Ben 1 2 3 pakai video. Dereng. Ben marem-matine nyenengke wong tuwek iki ya munggah Panjang swarga. umur nggih Bu nggih. Nggih, Bu. Sik. Nika Bu. Oh sik to. Jenengan enten semboyane ngeten. Diadahi kuwi, heeh. Tase isine apa to kuwi? Isine Du. Heh? Dompet. Duite piro? Sak salewu. Masakne. Sampe milih kaos apa dhuwit? Pinter, tak takoki milih kaos apa dhuwit? Ya kaos ya dhuwit ya. Mila jenengan tak sawang kok kene jan kaya kotak amal. Kaos mawon lek dhuwit ndang tek nggih. Niki kagem jenengan. Ning ngeten sik, NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati ngono sik. Yo. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi. Cedake Bu. NK NK RI RI Harga mati Cahya Kuntadi Cahya Kuntadi tetap di hati. tetap di hati. Baleni sik. Kose alhamdulillah engko sik. Baleni kudu entuk kleru, lek kleru tak tarik kaose. Kula nggih Mang. Ayo ngene ya. NKRI harga mati Cahya Kuntadi tetap di hati. Setunggal wis tuwek lali. Ya wis alon-alon sak penak jenengan lho ndang nggih. L Miki cedhake. R A Kok iso RA iki apa? RA Kartini jenengan jenenge. NKRI Negara
Kesatuan Republik Indonesia kan tak disingkat tadi NKRI. NKRI. Heeh. Harga mati. Cahya Kuntadi tetap di hati. Ya. Ya. Nggih, kula mang dongakne nggih. Mugi-mugi sehat terus. Amin nggih, kula dongakne Pak sehat terus, kula nggih mugi sehat. Nggih. Asale pados rezeki lancar. Nggih. Kula nggih lancar. Lancar kabeh. Lancar apa bayi apa ya lancar atine? Lancar rezekine to, Pak. Rezekine wae Paling nggih. sehat. Amin, amin nggih. Biar pun tuwa kesane sehat. Sehat. Oh iya. Sampun Bu. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ya ampun. NKRI MKRI. Harga mati. Ya lah. Ya lah, Bu. Beh, Jan. Kemayune rai rame-rame ya ampun. Nggih, Bu. sehat terus, Bu. Mugi sehat, nggih Bu nggih. Matur suwun, Bu. Saiki nembang Bu. Saiki nembang, nggih. Hmm. Wis ta, lek guyon wis seneng to? Wis ya lek guyon ya. Wis. Mingkar mingkureng angkara akarana karenan marati Awas, ngambah nada tinggi. Jerit-jerit ngono kuwi apa gulune ora lara to, Mak? Ora wong klina bayi wisan, Nduk. Ora masalah. Ayo. Awas. Kene esuk tanggal 19 sowan ning Wates Kebon Agung Mejayan. Sowan ana apa kuwi jenenge ngene Pak Lurah Alex Susanto. Ya karo Pak Mudin. Ning kono. Klebu mau sing mucuki awake dhewe kuwi mau mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Ya Mas Hafid. Iki daleme ya Bon Agung kono. Kuwi generasi yang hebat. Mau wis entuk apresiasi yang luar biasa nadyan dalange iki sik cilik parandine suarane gedhe. Iya. Wonge cilik ning suarane gedhe. Mergo sosok ya kuwalik ketoke wonge gedhe ning asline anune cilik. Ha iya ngono kuwi. Hafid iki generasi hebat. Pokoke lek apike ngono kuwi dadi yen menampilkan dalang saka luar daerah Madiun ning ya iki engko sing bibit-bibit dari lokal Madiun ya kudu ditampilke. Iya.
kaya tulis Sindu barang kuwi ya kuwi juara kuwi. Kuwi ya bocah hebat kuwi. Ya, lanjut Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa matur sembah nuwun. Monggo dipun lajengaken mawar kuning. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Darmorejo tahun 2023 mampu mengharumkan dan mengindahkan Darmorejo. Semoga menuju zaman keemasan. Wah iya, amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning. Sarengan mangga. Sembah nuwun Bu Kesi. Sampun ya Bu. Nggih.
Menika kula wau khusus kagem Bapak Harminto. Wah iya, Pak Masudin. Mugi-mugi saged kangge panglipur penggalih sehat selalu sekalian Ibu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu Mas Cahyo. Sugeng makarya wonten ing Bali Desa Darmareja mugi lancar ngantos paripurna. Kula Pak Yitno MC ingkang kepanggih dhateng dalemipun Bapak Haji Daryono Blimbing Klecorjo. Nggih. Salam hormat dumateng panjenengan Bapak. Ya Pak Yitno. Matur sembah nuwun. Ugi wonten melih sugeng dalu Mas Yoyok sugeng pentas mugi tansah pinaringan karaharjan sedaya. Niki dalang muda asmane sinten wau? Oh nggih. Kala wau Mas Hafid saking Madiun, mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Saking Pak Sairan Palangkaraya. Wih, matur nuwun. Nggih. Isih ana isih. Kula teng ajeng piyambak monggo ngopi mriki nggih. Saking kula Udin Nganjuk sampun dugi lokasi wayangan. Wih nggih. Matur nuwun sehat selalu Mas Udin. Ya. Uga saka Mas Bayu iki. Mas Bayu Aji. Pangapunten Mas nyuwun tembang ninggal katresnan. Kersane penonton makin kesengsem. Wah nggih, siap Mas Bayu, ketua panitia iki. Ketua panitia. Ya diaturake, Mak. Diaturake. Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita karo Mbak Uun Febriandari. Wah ya men turun gunung. Ya. Ini Mbak Un bar healing deh neng Ngayogyakarta wis fresh pikirane. Ya. Men mudun yo dihormati ku tak tang tang. Oke, dados. Wis kerep ya tak jak neng Darmareja ya Mbak Un. Nggih, laras. Wiwit sampean nggawa mic awi kae. Nanti saiki ora tak nggo mic dhewe. Nek ndi awimu? Teng griya. Isih to? Isih. Alhamdulillah. Wong iki ya komedian kok. Iki saka Bonsari, Jumok. Ha iya. Lek Birgita kita lagi pisan iki ya, Bir? Nggih, nembe niki Pak Dalang. Wah iya. Bocah iki cantas iki. Iki pancen iki rombongan anyar. Bocah ya dhuwur, bocah ya cantik. Iya, Pindahan apa nih? Pindahan apa? Oh, pindahan kok gak pero ya. Niki saking anu Bu, saking Kota Tahu Kediri. Namine Birgita Ayu. Nah. Nggih, Bu, derek pitepangan nggih, Bu. Nggih. Ngapunten lek suarane kaya bledek nggih, Bu. Pancen ciri khase ngoten niku. Ha iya, iki bocah iki pawakane apik-apik kabeh. Mergo jaman saiki iki penampilan sinden iki penting. Sinden iki menjadi bunga pentas ana panggunge wayang. Mula ya kudu digolekne sing cantik-cantik, sing nom-nom, sing resik-resik ngene iki. Ya. Ora mung sinden, Nduk. Nun sewu ya, mbuh jagate budaya utawa jagate nggen agama. Yen wis masuk ke dalam media sosial, gelem ra gelem kuwi ya dadi entertain. Mbuh kuwi dalang, mbuh kuwi ustad, racake sing viral saiki mesti sing ganteng-ganteng. Iya, Pak. Saiki ora enek kok dalang buluk-buluk ya ora enek. Ya. Ustad barang ya mesti ganteng, bagus-bagus kaya Gus Idam kae. Ya. Ya pancen ya kemajuane zaman, gelem ra gelem sing jenenge budaya agama masuk dunia entertain. Kaya ngono kuwi.
Iki mau pamundhute Mas Bayu ketua panitia dipinangkani. Nggih. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Dibawani ya, Un. Apa pangkur apa ngono lah. Wasmarandana monggo kencana wong loro. Ya. Pangkurinoso men nggih. Pangkurinoso? Oke, bagus. Wis katok ndingi le hiburan. Sampun. Wah, ning endi nginepmu? Kula Heeh. ten Gunung Kidul. Gunung Kidul. Jeneng tindak mriku Pak Yoyo. Cocok niku. Cocok. Nggih. Iya ngenteni praise. Aku saiki laris lho ndadi ya. Arepe healing arep beli hiburan angel. Alhamdulillah nggih mayang. Nggih mayang, Pak. Ora nyopet. Dalang yo mayang takoki. Alhamdulillah. Iya. Ya sok lek longgar kaya ndempen kae bareng-bareng ngono kae. Tapi larang to mriku. Nek ngejak kathah wong wingi niku larang. Lek larang ya wis njuruk kae lek. Balik njuruk. Saiki njuruk bergas ya saiki. Iya, bergas ya. Ayo. Njuruk kae. Kok ado-ado mabuk. Iya. Heeh. Ning njuruk e kena ndang iso ngrokok, ning bis kesuwen ora ngrokok-ngrokok. Ayo. Ayo. Ya Mbak Un dhisik Pangkurinoso, karyane Suwargi Ibu Hajah Supatmi. Ya. Larane. Latah. Ugi kula aturaken dumateng Pak Lurah Agus Klecorjo Mejayan sugeng menyimak lan ugi sugeng mirsani. Ya. Terus Mbak? Mbak Birgita, ya Mbak. Mbak Uun mong sliramu tanah liya dak tresnani lahir
dibajutke ninggal katresnan kula nyuwun garapanipun sak rambahan langgam rumiyin sing kedua jaranan wah iya Mbak Uwun karo Mbak Birgita coba diaturake bukaan dhisik ayo Bir nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku
matur suwun. Matur nuwun, wah dan meriah tenan. Wah iya, nggih. Sembah nuwun, nggih. Mau ana sing ngerjakke kunci surga. Yen ra kleru saka Pak Klecorjo. Oh iya, Pak Daryono. Iya. Kunci surga dhisik. Bar iki lagi dibacut ning ya kuwi Wisa Tresna. Ya. Monggo ca dipun aturaken Miftahul Jannah la ilaha illallah. Ya. Kunci surga dados sarta pitutuh agama kita berjannah la ilaha illallah kita berjannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matur nuwun kuncine swarga la ilaha illallah kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
para kadang sing banget tak sayang yen syukuran sing apik nanggap wayang regane ora larang 20 juta aja dinyang. Ayo. Lah wong Darmo tetep dinyang. Dinyang wong dulur kok. Ora dinyang dudu wong Darmo. Hebat luar biasa. Nah iki ketemu layange, Nduk. Iki mau dikersakake dening pepunden kula Bapak Juwarto. Oh iya Pak Juwarto saka Gading Balirejo. Sing biyen uga nate nimbali awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun tembang kunci surga. Saking Bapak Haji Juwarto, Desa Gading, Kecamatan Balirejo, Madiun, katur kanca-kanca wonten proyek IKN Kalimantan. Sugeng midhangetaken. Wah iya. Diparingi tali asih karo Pak Juwarto. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Cahyo Kuntadi nderek monitor Kuntadi Channel. Atur salam kagem sedaya kru Madangkara lan sedaya warga Ndarmarejo. Mugi tansah sehat seger waras saking Bapak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Wah iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki ana sing nyusul meneh. Matur nuwun sampun dipun paringi ninggal katresnan. Wah, ya iki sawerane nyusul ya. Matur sembah nuwun. Wisa Tresna, sapa sing diaturi nembang? Siapa lagi kalau bukan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah. Tak goleke sinden sing berbisa lho. Ayo Mbak Tuti. Mudhen kene Mbak Tuti. Sinden sing berbisa. Tes. Halo, selamat malam Pak Yoyo. Aduh. Aku krungu swaramu rasane maces kaya Siniram Tirta Sewindu. Ah, masak. Heeh, masak. Nadyan to kira tau masak ning omah. Ah, jenengan mong gawe atiku seneng tok wae. Jenengan mong gawe atiku seneng tok wae, muni ngono. Lah dhewe nyambut gawe ben-bengi ngene niate lak ya gawe ati seneng to, Ti. Ya iyalah, nanti kita bersenang-senang. Mas Dar. Oh iya, iki lho Mas Dar wis kembali ke habitatnya. Selamat Mas Dar, putra-putrine wis lahir lancar. Wah iya. Sik, aku mau kasih selamat dulu buat Mas Dar. Boleh. Selamat malam Mas Dar. Selamat malam Mas Dar. Malam. Bagaimana kabarnya hari ini? Biasa. Pasti bahagia ketemu saya ya. Biasa. Tapi ya jangan gini-gini. Nggih. Oh iya. Nggih. Iki lho Tik, sampeyan duwe perbawa sing hebat apa ngedap-ngedapi. Sampeyan medun mbarengi Bapak Kajimbing Bupati Madiun berbaur dengan masyarakat Ndarmarejo yang tercinta. Selamat datang Bapak Bupati. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu nggih. Matur suwun sampun kersa tindak mriki berkahi warga Darmarejo mriki nggih, Pak. Menawi napa niku mboten sayah diaturi rene. Tulungane apa sing luwes. Pak Bupati, selamat malam lagi. Pak, nggih nuwun sewu niki kagem berkah semuanya untuk kemakmuran semuanya. Pripun? Kok kowe langsung rono iki to rene. Lah Pak, lah aku terpak Bupati lho. Apa sik? Yen ngaturi piyayi iki ya ben kerenan penggali iki kudu dituju apa kang dadi pekaremane. Oh mekaten. Biasanipun Garuda Pancasila. Siap. Mumpung sasi Agustus ngono kuwi. Di Siap, Madiun siap. telah apa itu dipasang 7.000 lebih yaitu penerangan untuk keindahan Kabupaten Madiun oleh Bapak Bupati Kajimbing. Ya, alhamdulillah suatu prestasi luar biasa, pencapaian yang sangat sukses. Dan di bulan Agustus walaupun banyak bendera yang berkibar, enek gendera sing abang, enek sing ijo, enek sing biru, enek sing kuning. Namun di Madiun merah putih murni tetap di dada orang Madiun. NKRI harga mati. Cahyo Kuntadi tetap di hati.
Selalu di hatiku Pak Cahyo. Nah, ini ngetake kaos lampu ngene. Endi kaose urung lho sing sinden. Oh, Urung sik, Pak ya. Yoyo. Garuda Pancasila atur hormat dumateng Bapak Bupati Kabupaten Madiun. Monggo, Cok, dados.